Oh sinigek genti kang kocapuk mengkeraken telenging wana ngajengken pundi kang kinarya sambeting carita nggih nagari ngatas angin Nalendra gagah pideksa kasebo sang ya para kadang sentara lamun cinandra yaya sima magudyuda Makanda tegese peranganing kang angka kekalih kang kinarya sambeting carita nunggal panggung siji caritane ewuh lamun sinarenga nanging bareng angkate wonten gegembalaning carita kang kinarya sambeting lelampah gelaring nagari ngatas sangit sirajan namung sak megaring payung nanging negari ingkang tata titi tentrem gemah ripah loh jinawi sinten ingkang kepareng dadya songsong agung nagari ngatas angin Nalendra gagah pideksa ingkang menang jejuluk Prabu Baratwaja Nalendra digdaya sekti mandraguna gumenjleng lamun to gejawil siwaja lenggah dampar kencana tlinemek kasur babut pramedari sinebaran wangi-wangi hermawar gandawida pinalingan lisa jebat kasturi kongas gandani romangambar demugi pangurahan jawi rikala semanten nampi swanipun ingkang putra ingkang Den dawa-dawa gumantinata akhir tembenipun anenggi menika warnanira kekasih Raden Kumbayana satriya bagus warnane mbranyak pasemone lante budine rinengga-rengga dening busana kawistara suku Jaja teken janggut ngapurancang mukulir konjeming Bantala simambung pungkur marangga dalem nagari ing atas angin paring dalem nama sang Nindya Mantri Muka Rekyana Patih
Kumbadibya. Pati Kumbadibya semambung bungkur para kadang sentana hander piswalanira kaya samudra rep. Kaya watu ning kaya banyu arsoruk ning daya mangkono. Pangudyaswaraning griya kang dereng kawijil. Ning utamaning nata berebutipa waleksana lirik berebuti mangkono lila legawaning driya hangge ganjar saben dina lirik kang bawa laksana ana tepi pangandika Yes tunggara jagat manik raja Dewakuya Bathara Sesembantu. Paman Kumbadibya. Kula wonten dawuh Dewaji. Prayogakna sowanmu, aja nganti kowe semela-sela matur ngersane panjenengan ingsun. Merga bakal tak nggo gawe rembugan karo putraku Kumbayana. Kula ana ninggih rating sendika. Putraku wong bagus. Anak anunganing kita Kumbayana padha kanthi raharja sawanmu ngersanipun Rama. Nuwun pangestu dalem Kanjeng Rama sawanipun putra dalem Kumbayana mboten magi sambikala kepareng nyaosken sembah pangabekti mugi kanja ya tak tampa. Tak preksani saka jaiting netra lekering wedana wancasing cahya dening para semedya waloka matur ngersanipun Rama. Tak parengke kowe matur sirnak narasa wigiringa-ringa Kumbayana. Kepasange uga Kanjeng Rama dangu dhatenging putra dalem Kumbayana. Rama sejatosipun ingkang putra semedya matur ngersa dalem Kanjeng Rama. Ya kowe matur rikala wulan ingkang sampun kapengker Kanjeng Rama menika utusan kelayan kadang kula inggih Sucitra wonten tanah Jawi menika wigatosipun kuwi inggih ndadekno pangertimu
Mergo aku utusan karo adimu Sucitra ngundurke dhuwung Kyai Pulanggeni ana ngersane Rama Penembahan Kresna Dipayana Abiyasa. Mergo tak jarwani sejatine aku iki putra siswane Rama Penembahan Abiyasa. Dadi aku yen klayan Koko Prabu Pandhu Dewayana Dwingu niku sedulur tunggal guru. Mula tak paringi kapercayan ngundurke dhuwung Kyai Pulanggeni ku adimu Sucitra. Merga Sucitra adimu sinajan to kuwi kadangmu nanging kuwi kadang nunggal gegayuhan tanpa beda karo Rama klayan Koko Prabu Pandhu. Sucitra iku kadangmu nunggal guru. Kula nuwun inggih. Ya mung bedane yen Sucitra ki watake lembah mana halus, ora kaya kowe watakmu senengane kumalungkung, seneng ngongaske kaprawiran. Mula kowe ora tak parengke ngundurke dhuwung Kyai Pulanggeni, aku wis ora percaya karo tumindakmu Kumbayana. Merga dadine pangertimu. Mula kowe ora tak parengke ngundurke dhuwung Pulanggeni, kang angka loro kowe sing medya tak sengkake ngaluhur. Tak junjung pinangka pangeran pati besok jumeneng ratu ora negara ngatasangin. Aduh. Kepareng matur Kanjeng Rama Diwaji. Yuk. Matur nuwun paringipun kanugrahan dhateng King Putra Kumbayana. Nanging keparenga kula sumedya waleh klayan Kanjeng Rama. Perkara piye? Anggenipun Kanjeng Rama paring kanugrahan dhateng King Putra kula tampi nanging gantos wekdal alit setunggal wulan agengipun setunggal warsa. Kula tesih kepengin ngudi kawegigan lahir saha batos. Pramila Rama, kula mboten purun dinten lan wulan menika kula badhe pun sengkaken ngaluhur wonten nagari ngatasaken jumeneng ratu Kumbayana. Kula wonten dawuh, kowe kuwi anakku sing tak dama-dama. Besok gumanti ratu negara ing ngatasangin. Sakwene aku dawuh kaya mengkono sajae kowe meri karo adimu Sucitra. Iya. Ih. Mboten saged matur Kanjeng Rama. Nanging sinajan to kados pundi kemawon ingkang putra mboten badhe nampi sehipun Kanjeng Rama lamun to dereng saged timbang klayan adi kula Sucitra Kanjeng Rama Diwaji. Jaja muntap pindha kinetap netra kocak ngondarandir itep mangala cakra kerut-kerut kanang ojo ketruk siti bantala bentar Kumbayana, kula Rama sepisan meneh. Kowe manut apa ora? Dados kawuningan Kanjeng Rama Diwaji kula mboten badhe ujar liyan. Kula mboten saged nampi nugrahanipun Rama Prabu kadhawan jumeneng ratu wonten nagari ngatasangin. Kumbayana! Kowe iki anakku sing tak dama-dama besok gumanti ratu ora negara ngatasangin. Pepuntana kuwi arep badal dawuh wong tuwa. Apa kuwi piwalesmu karo aku, ya Kumbayana? Waduh. Linepan saking bebendu kepareng kula nyuwun gunging pangaksama. Sepisan meneh kowe gelem ora ta junjung pinangka ratu negara ngatasangin. Mboten Rama nek ora gelem minggat to dina iki terus.
Duh kepareng ingkang ati Kumbadibdya sumela sela matur. Gusti kula Raden Kumbayana menika wau badhe tindak pundi Dewaji? Kumbadibdya. Lho. Kaya ngono kuwi piwalese anakku biyen dhisik cilik tak domo-domo. Bisa dadi kaya panjenengan ingsun gumanti ratu negara ngatasaken pepuntone badal dawe wong tuwa. Ora manut karo aku. Raden Kumbayana tumrap pemanggih kula inggih leres. Amargi dereng cekap kadewasanipun Yukswa mongko dereng cekap bab ubeng ingring praja. Kowe arep melu penemune Kumbayana ya? Nek kowe manut penemune Kumbayana kepara kowe minggat to sisan. Waduh. Kula nek minggat badhe tindak pundi? Panjenengan tindak kula nggih nderekke. Kula nek kisah saking negari ngatasake ten pundi niki mangke. Wong rombongan pundi-pundi mboten gelem kelonan kula. Jadong dawuh. Kowe manut karo aku apa ora? Nderek. Kene iki mung nderek kurang gawean kowe arep mancai karo aku. Kokean perceka manut karo penemune Kumbayana Druhun. Nggih. Nyuwun pangaksama. Kumbayana tak tunduk. Prayogining lampah. Prayogane mumpung durung ada lakune Kumbayana saka negara ngatasake tuntutana yen boten purun kundur Purbawasesa cekelen ruda peksa gawanen bali ora ngarepanku. Wah, sendika ngestake dawuh Dewaji. Sira wang-wang Makutha maju rujungkuk bidang Nyasurati mantra oh adalah tewas kebenaran aku ditunduk saka negara ngatasangin ya lelakon iki sing tak anti-anti. Bisa aku wal saka negara ngatasangin. Batinku aku pancen meri karo Sucitra. Sucitra iki bocah ora duwe kadigdayan. Satya ming kluntrah-kluntruh kaya ngono. Lah kok dipercaya ngundurke keris Kyai Pulanggeni ana tanah Jawa. Oh, ladalah. Lah kok aku Kumbayana kang duwe kadigdayan malah ora dipercaya. Oh, monggo sapa sing ora ngerti karo Kumbayana dasar satriyane bagus. Digdaya iso mabur iso ngilang iso ambles bumi. Sapa wanita sing ora kepengin ngladeni karo aku? Janji wanita kepethuk karo aku mesti deku-deku kepengin ngladeni karo aku. Merga Kumbayana iki kondang kaunang-unang.
Kumbayana iku kondang baguse Tegal-Tegal ki ya aku iki sak jagat ora ana sing baguse kaya aku. Oh, lah kok Kumbayana kok disepelekke. Ditundung karo Kanjeng Rama tiwas kebeneran. Bakal tak nyoba ganti gayaku. Aku semedya sumusul adikku Bambang Sucitra nggih kula aturi kendel anggir Kumbayana. Tata Gati Wisraya Indriyaksa Sara Marutapana Margana generasi sep kaya paman Kumbadibya iki nungka kang dadi lakuku inggih ger klaturi kendel anggir Kumbayana. Ana apa paman Kumbadibya? Sauncatipun anggir Kumbayana ingkang rama getun geduwung. Pira ingkang abdi kautus hakarya nungka tindakipun anggir Kumbayana. Paman Kumbadibya, kula Kumbayana iku dudu bayi wingi sore. Kumbayana iku wis ngerti lelakon kang bakal tak lakoni ngono. Aku dina iki ditundung kelayan Kanjeng Rama Prabu Baratwaja. Malah kebeneran aku iso wal saka negara ngatas angin. Mergo aku duwe gegayuhan. Gegayuhan menapa? Perkara gegayuhanku kowe ora perlu ngerti. Sing baku kowe ora kena nrenggalangi kang dadi lakuku. Wo, la. Ger sejatine aku supaya ngripih marang kowe iku mung kanggo samudana. Yen kowe manut tak sowanke, nek ora manut tak rudha peksa. Oh, adalah. Ngarep nyekel karo Kumbayana. Iso nyekel Kumbayana prasasat bisa nyendhekke Gunung Mahameru kowe paman Kumbadibya. Paman Kumbadibya digdaya sekti mandraguna ngetok katigdayan nganti tak tibani anteping tangan ora ginawi rasa ya yen aku ora bisa nilapke paman Kumbadibya apa dudu Kumbayana legane atiku ngeningke cipta Raden Kumbayana jroning penggalih sing medya nilapaken
Digya kala Kumbadibya katarimah panunipun Raden Kumbayana Bathara ngudaneni saknalika wonten gunung ingkang inggilipun Yayah Sundul Ngantariksa dupi Kumbadibya nyaketi Raden Kumbayana pangraosipun Kumbadibya ana gunung ngungkuli jagat. Angger Kumbayana kok ilang tak kedhepke iku ora Gunung Sundul Ngantariksa. Lah ya. Pancen Kumbayana limpat tenan nilapke karo aku Diwaji ketewasan kula kecalan lacak angger Kumbayana mboten wonten Diwaji. Paman Kumbadibya ora ngerti karo aku ya. Malah kebeneran. Paman Kumbadibya wis ora ana ngarepanku tegese wis ora ana nyandung nyrimpet lakuku. Oh, lah dalah ya. Lelakon iki kang bakal tak anti-anti. Sumedhi aku. Sumusul adikku Sucitra nang tanah Jawa. Satriya kluntah-kluntuh dipercaya ngundurke keris Kiai Pulaggeni. Apa ora ngerti Kumbayana iku satriya digdaya sak jagat ora ana sing padha kadigdayane karo Kumbayana. Aku tekan tanah Jawa, wong sak tanah Jawa mesti nyembah dengkule karo Kumbayana. Ora ana sing bisa mapaki kadigdayanku. Ora ana wong sak jagat gebagusane ngungkuli karo Kumbayana. Wongku aku krungu wanita tanah Jawa ki kondang Sulistya ing warna. Angger mengko ketekan Kumbayana mesti padha nguwuh-uwuh kepengin ngladeni karo Kumbayana. Oh, adalah dasare aku satriya bagus sing daya sekti mandraguna, iso mabur, iso ngilang, iso ambles bumi. Wong tanah Jawa mesti bakal ora ana kang bakal wani karo Kumbayana. Sumedhi aku ngambah gegana, ngambah ana madyaning dhuwuring segara, ambles bumi bisa ngilang. Wong tanah Jawa delok niki Kumbayana satriya digdaya sekti mandraguna.
prang samya Bambang Kumbayana. Rempuning tias netya gong kingken lir sudama surem sarate tanpa dak wit katawengan lampah mega mendungang layung ayune saya ngranui kekes sambat praloyo Dudiwa betaraning jagat linancana jati walilo pungun-pungun tiasira Bambang Kumbayana manca rawat udara sewonten tambining samudra laya mangkono pangudyasira Bambang Kumbayana. Aduh mati aku. Oh dewa pilalu aku patenana. Aku mau bisa mabur, bisa ngilang, bisa ambles bumi. Bareng aku arep ngelangkai samudra laya papan ana tambining samudra aku arep mabur kok ora bisa. Angger aku munggah gegejlok. Angger aku arep munggah malah keclok aku. Mati aku. Aku ora bisa ngilang. Ora bisa mabur, ora iso ambles bumi. Mongko aku biyen dhek isih digdaya mabur. Tanpa lar nylenthik, tanpa sutang. Ngilang ya wis bisa ambles bumi. Mesti aku bisa kasembatan penjangkaku. Lah kok aku ora bisa mabur, ora bisa ngilang, ora bisa ambles bumi. Mati aku dewa. Pilalu aku patenana. Ya, nanging aku ora mung cukup semene nggonku arep ana ing tanah Jawa. Oh, ya muga-muga jagat anak seni. Lamun to ana titahe Bathara wujude apa wae yen to iso mitulungi karo aku. Yen lanang tak pek sedulur lanang, yen wadon tak pek bojo. Jaran sembrani tumurun Madyapada.
Ora dalah. Iki ana jaran sembrani merepeki karo aku. Lah kok biar mawa cahya karep ana wigati apa jaran sembrani? Yo. Yo aku wis tanggap Kang dadi apa karepmu? Kowe arep mitulungi karo aku. Kowe tenan iso nulungi karo aku? Iya. Iya. Pancen mengkono ya aku bakal mapan pernyoto ana gigirmu. Aku enggal sabrangno ana madaling samudra iki. Kacarita Bambang Kumbayana anggenipun nitih wonten madyaning jaran sembrani wonten nginggilipun samudra laya. Pagedhenganing carita laminipun Bambang Kumbayana nitih jaran sembrani sangang candra langkah sedasa dalu. Eling-eling Gyan Kumbayana wonten nginggiling samudra anggenipun mabur jaran sembrani kaya angawe-awe. Gobatipun sedhela-sedhela dipun gembyak-gembyakaken. Satemah Kumbayana datan kuwawi ngampah hardaning asmara. Eling-eling saklaminipun sangang candra langkah sedasa dinten wontenipun anggung jaran sembrani wonten nginggilipun samudra laya. Yen to rina bredaba yen bengi semi bebasanipun satemah anggenipun nitih wonten gigiring jaran sembrani saya dangu kacaryosaken saya melorot Kumbayana. Satemah datan saged endha praboting urip. Dupi Kumbayana mes padhakaken bogeme jaran sembrani. Kaya semu kepencut Kumbayana ora mokal Kumbayana saknalika tan enget Purwodoksina bilih menika wujuding satung. Miturut critaning dalang kawuling pujangga Kumbayana nak nalika cumbana kalayan jaran sembrani. Tegese cumbana mboten saged pun critakaken. Saknalika jaran sembrani anggar bini Titi Wanci punang jabang bayi lair saking guwa gerbane jaran sembrani. Saksampunipun hanjok saking digiring jaran sembrani sampun tekeng tanah Jawa bareng laire punang jabang bayi.
Ingkang sinunggati jagat kang kinarya momong satu layung gajah gelar well adalah saksuwene aku ngambah gegonos tak itung sangang condro langkah 10 wengi bareng aku anjok tanah Jawa bareng laire jabang bayi adalah yen to ndelok wedanane iki kaya ora beda kaya menungsa lumrah ning rambute kok rambut jaran ya kowe jaran sembrani gawe wirang kowe nggodha karo aku ana dhuwuring gigirmu kowe sedelo-delo gobatmu tak seblake ana gigirku mula aku kanthi kepencut karo kowe dadi iki hasil aku duwe anak karo kowe yen nganti kengerten karo wong tanah Jawa gawe wirang tak pantene kuwi jaran sembrani yen dawahe Krisligan sira mergolayu jaran sembrani badari Wilutama Sang saya darwara rasa biar sorot lintang kumedhat titi sunyo wis madya latri lumragandaning puspita kang karengan pudan lira Sang Dwijawara amrangangan reswarane madu bronto manungsung sarining kembang Jagat Dewa Bathara. Aku urip
ana ngalaming pangimpen apa alam kasunyatan. Wujude mono jaran sembrani bareng arep tak tibani keris ligan. Geragapan atiku kepeksa tak tibani keris kuligan ilang wujude jaran ana wanodya sulesta ing warna. Kowe sapa ngaku? Jagat Dewa Bathara. Kowe takon karo aku Kumbayana. Lho. Kowe wis ngerti karo aku. Aja meneh mung kowe sing nurunke kowe aku ngerti. Kowe sapa? Yen kowe durung tau ngerti karo aku, ya aku Kang Manjalma dadi jaran sembrani. Aku iki genepe widodari. Dene aranku Bathari Wilutama. Bathari Wilutama. Iya, Jagat Dewa Bathara. Dadi sing dadi jaran sembrani iku kowe, Bathari Wilutama. Iya aku Kumbayana Kang Memba dadi jaran sembrani. Wah, ora layak. Ora layak. Arep wujude jaran kenikmate ora jamak. Jebul kowe iki widodari. Iya. Ya. Nanging iki anakku wujude manungsa nanging rambut jaran. Ya ngene ya Kumbayana. Aku disepatani klayan Rama Pikulun Bathara Guru. Rikala semana Rama Pikulun nedheng siram Dewasraya klayan Ibu Bathari Umaranti. Aku ora sengaja mangerti banjur disepatani dadi jaran. Mula aku bisa ruwat mala sukertaku lantaran kowe Kumbayana. Ya mung piwelingku ya iki mbok menawa dadi crita. Menawa Kumbayana ngejawa lantaran jaran sembrani patutan siji. Apa ora gawe wirangku? Ora bakal gawe wirangmu Kumbayana. Mula aku titip weling ya besok ponang jabang bayi iki wenehana kekasih Bambang Aswatama. Ya. Oh Wanodya Yatama mangambararum ngambararum ing kasuma yen ngandika gigit lati wis munywangu jiwat ono yen ngono ayo kowe urip bebarengan karo aku Wilutama. Aku ora butuh urip karo kowe Kumbayana. Aku wujuding widodari sumedya bali ana karan pawidodaren mangsa bodha anakku Bambang Aswatama. Aja tak sia-sia. Ya, aku titip anakku lanang siji. Besok tak dama-dama bisa daya kaya kowe. Ya wong pamujimu. Bakal tak mongi anakku Bambang Aswatama. Ya Kumbayana, mugi rahayu aku tak kondur paran pawidodaren. Gumulung mangrempak ing waja Gurdagara Rekagiri Satru layu gajah gelar Wilutama lah kok banget nggonmu tegel ninggal karo aku. Monggo kowe widodari sulesta ing warna bareng mabur ngambah gegana kitir-kitir yo pamer karo aku.
Aku kangger ngematke wentismu kaya gedang kluthuk ngono. Brahang kaku Wilutama. Oh, Wilutama ana widodari kok ayune kaya ngono. Oh, jan. Mulakno nikmate ora jamak. Sirajan to wujuding jaran. Oh, wentise kaya kuning kaya ngono. Kaya gedang kluthuk. Ya. Yo Wilutama ya Jipinuji tak omonge anakku Bambang Aswatama. Aku bakal tedhak ana negara Cempala Radya. Kang Kinarya sabeting carita. Alah punika warnane wonten madyaning wana Pramana Koti. Alas gawat kliwat murid angker satewara padha anget bekti Kinarya papan pagidunganing satu. Alas gung liwang liwung gung tegese gedhe liwang liwung rungkut. Parandene wonten satriya ingkang nelasak madaring wana Pramana Koti. Datan wonten satu kewan galak kang parek hanyaketi sang pekik. Sinten to ingkang kepareng nelasak madaring wana lah punika warnanira pamadyaning Pandhawa. Kekasih Dyanarjuna ya Bambang Pramadi ya Wijanareka. Satriya bagus warnane luruh pasemone yen ngandika lirih
angarah-arah tredak-tredok kaya madu pinustika. Rikala semanten misah kelayan para kadang Pandhawa ingkang kadhawan tapa kelayan ingkang eyang wonten madyaning wana kendali rasa. Kadherekaken para Panakawan catur Kilurah Semarnara Garing Petruk Sumawana Bagong. Kilurah Semar Badranaya priksa ingkang bendara sajak semu sungkawa tansah sumela sela matur ora mokal ning kaya banyu ning kaya watu arsoruk ning daya mangkono pangudya swaraning driya kang dereng kawijil. Tumuruna saking palengganira mula gading pawukir mangeka dosa Gus bapa bendara kula begegek ugek sadulita mel ma apa wong sementen iki sing tuwek dhewe sampean lho anggar omong umak jelih sing ngrungokke mbok ganti aku iki ora omong ning nyebut begegek ugek sak dulita mel-mel kuwi nyebut ganti ora bengi kok begegek bojleng ngono lho kuwi duweke buta lho iya hak kuwi duweke nrada tak kandhani ya kowe kuwi anak-anakku kudu manut karo piwulange wong tuwa dirungokke sing tenan nggih wong urip kuwi anggere wis duwe dhewe aja seneng gunakake dudu duweke aja seneng gunakake take wong liya kuwi dosa tak kandhani
bocah di kandhane wong tuwa delul kok kakekne iki mula dirowake tenan tak baleni meneh wong urip iki janji wis duwe dhewe aja seneng-seneng gunakake thake wong liya ngono lho. Oh nggih lho Ren dirungokke wong urip ki nek wis duwe dhewe aja seneng ngrusuhi duweke wong liya kuwi dosa ya kok dosa nek konangan nek ora konangan ya bebas wandamu kaya ngono aku ki arep penerangan malah lehmu nampa do werna-werna do ora gelem nampa piwulang luhur Gus niki enten napa to niki kok baguse niku misah kelayan para kadang-kadang dika Ndara Wijakangka Wijasena Pinten Tansen saeling kula para Pandhawa niku kadhawan tapa kelayan ingkang iyang wonten madyaning wana kendali rasa kenging menapa Ndara niku mboten ngendika terus keronta-ronta ati kula kula tekan mriki niki sing kula dherekke niku panjenengane baguse. Lah kok bareng tekan kene kok dinengke. Oh ya ora maido mau aku. Tekan kene iki sing ndek apa Ndawi Ndara Permadi bareng tekan kene mung dinengke. Ora ditimbali, ora dijak kendika. Gus Ndara Permadi. Cobi cara rikma bundhet kula nderek ngudari. Napa to sababe Ndara kok mboten ngendika kaya Tugu Sinukarta niku lho. Cilok wedhak tumuruna saking palengganira. Palengganira kula gadhing kadhingane pawukir mangeka dasa Kakang Semar Badranaya kula aja kaduk bila penampa Kakang Semar nggonku tansah ndelur aku duka karo Kakang Semar bagusé mboten nesu to ora Kakang Semar lah kok kendel kaya Tugu Manik Arca Mulat mergo aku tansah kelingan lakon rikala jaman para Pandhawa diobong ana tebis wiring negara Ngastina ing aran Bali Sigala-gala. Nggih. Para kadang Pandhawa kang rikala semana kaobong ana Bali Sigala-gala. Bisa uwal saka bebaya ngaturke genging panuwun marang Hyang Widewasa Kakang Semar sak sedane Kanjeng Rama Prabu Pandhu Dewanata. Para kadang Pandhawa ncat saka negara Ngastina ngayom ana ngresani Kanjeng Hyang ana wukir tawu Kakang Semar. Nggih. Mula jaman apa wae aku kadang Pandhawa kudu tansah mbangunke tapa, nggenturke tapa miturut pangandikane Kanjeng Hyang. Dumadi ana gularing jagat hamung ngunduh waing penggawe. Merga kadang Kurawa kang sumedhi angreka daya rila lan wengi pati uripe para kadang Pandhawa rene kadaya Kakang Semar banjur aku lan kadang Pandhawa padha mbangunke tapa ana madyaning alas kendali rasa Kakang Semar adalah titis jais padha nitis nutul petis leres pangandikanipun ingkang Hyang Begawan Nabiyasa ya Kresna Dipayana inggih Sutikna Pranawa. Dumadi wonten gumlaring jagat siji dalan pati loro judul
telu wahyu, papat kodrat. Menika mboten sagedipun grayang mawi tangan, mboten sagedipun preksani mawi netra lair. Menika muhung panguwasaning Hyang Widiwasa. Yen to kadang Pandhawa samangke oncal saking negari Ngastina, kelunta-lunta ngayom wonten ing pertapan Wukir Tawu. Kula pitados menika mboten lepate para Kurawa. Mboten lepate para Pandhawa, ning sing lepat niku lelakone ngoten lho. Ngerti ora, Reng? Ndara ki kelunta-lunta. Reng. Reng. Iya. Wah, aku ki menengo wae, Truk. Aku ki mak ler ngono. Malah aku ki jual jawil. Iki lho. Para Pandhawa kelunta-lunta nandhang prihatin. Wong urip ki mengkare ngundawa ing pakarti, sing nandur ala ngunduh ala, sing nandur becik ngunduh becik. Sing nyilih kudu balekke. Iya. Kuwi wong urip. Nandur ala bakal ngunduh ala, becik bakal ngunduh becik. Wong urip ki mengkare tandurane kok, Rek. Tandurane becik ya diwalis becik. Urung karuan. Aku ki nandurku becik terus. Nek kok malah diwales ala terus. Gumun aku. Kowe aja padha pating clomet, Nek kowe ngomong dhewe-dhewe ngati-ati yo. Nek nganti kowe padha sumela-sela. Oh, tak idak-idak tenan kowe. Iki ngapa tokok? Aku ki agrihane iki wetengku ngintir-intir. Monggo tengah ngalas. Ha nek kowe iki panakawane Ndara kudu betah ngelih, betah melek. Ning ngalas ki anane ming godhong garing. Monggo wancine wanci ketiga, godhong jati ke garing, malah kemripik gong nek dipangan. Iya ya kaya lempeng, yuk kemripik. Ya. Gus Ndara Permadi. Ampun nganti pujudan niku kagungan raos panalongso dhateng Hyang Widiwasa. Sing lepat niku lelakone ampun nglepatke Pandhawa, nglepatke para Kurawa ngoten lho. Iya Kakang. Yen mekaten monggo kula dherekaken genturke tapa nanging ampun ngantos lalu mangsa. Mangke manunggal malih dhateng para kadang dika. Nggih Gus, mangke nek pun genturke tapa terus mangke manunggal malih. Gareng piye rek? Ayo bener. Aturin kakek niki genturke tapa manunggal kelayan para kadang Pandhawa ngono. Inggih Gus, swawe kula dherekke Bagusi. Mulat mara Sang Arjuna kang asmunya kamanungsan kasrepan ring tingkahing mungsuh. Niran padha kadang tanono wang-wang neh anak panganak ing yayah miyang ibu. Len mangke paman maka dinarpa salya rika Bisma Dwijanggih guru. Kakang Semar kula Ndara yen mengkono ayo enggal dherekno aku enggal lumarap nlasak madane ngalas ana pramana koti ngendurke tapa. Nggih, swawi kula dherekke. Nala garing. Kula ayo dherekno enggal aku bakal ngendurke tapa. Swiwi. Swawi kok swiwi. Nggih, swawi kula dherekke. Petro, nun. Ayo dherekno aja nganti mengko. Kesanja baya kena gama dirgama. Nggih, swawi monggo kula dherekke Ndara.
Leng-lenging driya mangun-mangun ganduang rimang yaya lino tanandang kanin Nolo garing aja nraju lakumu mendak kena gama dirgama nggih mboten kok sing nraju niku Petruk sing nraju kowe kuwi lho Reng kok nyalahke kanca iki lho karang aku kene ning ngarepe ndara ki tratapan ning mburi ya wedi mengko ndak kena bebaya sing tak wedani ki ketemu macan ngono lho Truk ning alas ki aja muni macan kiyaine ngono nek ngono macane lanang coba aku takon sapa semene iki sing wani nilai macan lanang apa wedok iya ya karo meneh hati-hati lho Truk aja omong kene petuk macan aja omong-omong nek aku ki cah julung ki apa ta Gan goblok ki wong tuwek ora dong julung ki sing ngene lahir aku ki plong wandamu kualik kaya ngono oh kualik ta Truk kualik wah jan mempenge kualik jan lara atiku kok sing hati-hati lho niki alas gawat kliwat merit angker iya Petruk Lotinang karang abang nake hutang pati Ludira kang manyembur-nyembur gagak rimang munia bangun Eko siji diwatak bumi kang gumingsir ana padang tuturina ana peteng dudu wengi yaiku petenge ngantaka Dian Pramadi Raden Wijanarka nelasak madaning para pramana koti saya manengah tindake ora kaya-kaya nampa jebaring berara kepapak satu sumbawa sak jaran teji gedene jebedul saka grumbul dadosken geragapan Raden Wijanarka ya pamadi macan mudhun saka gunung kalosotan puno satru layung gajah gelar wadya bolok ya baca apa rek ada apa kayak kok lurak-lurak terus kowe iki aja karo imah-imih ngono ta Reng terus lurak-lurak ana kucing denggelmu kok kucing kok semono gedene kaya macan ngono lho Reng duh ketemu kiyaine tenan Gareng Petruk ketemu macan geger wong ora duwe cekelan kok Widoro aku ketemu macan, kaya ngono wis sepele. Duh, kowe iki macan ya. Yo, aku macan, lanang apa wedok? Aku lanang. Oh iya. Terangane lenang kowe ya. Yo. Kowe iki ya duwe bojo. Pira? Siji, ampuh tenan. Kaya aku iki ya macan galak, aku macan galak.
nek aku suwe ora nadah satu kewan menungso tak tadah. Aku ya ngono. Nek suwe ora memangan ya menungso tak pangan. Galak aku ki yuwang kaya kowe. Kowe ya di anak duwe pira loro padha. Galak tenan, galak aku. Oh iya. Jan elok tenan duh. Ya karang macan lanang tenan jan gedhe tenan kok ya. Iya ayo. Padha ta. Bagong kok sanak karo macan iki lho. Sapa satriya? Pamadyaning Pandhawa aku Wijanarka ya Permadi kowe sapa? Perjingga tameng asta. Sing wala wujude gedhe dhuwur Petruk, sing kaya trwelu gareng. Sing mburi dhewe mau sapa omong-omongan karo aku? Oh, kowe takon karo aku. Iya, ya iki. Satriya saka Jipang Panolan. Harya Penangsang. Ora ketemu ki wayang karo toprak. Kaya ngono kok Harya Penangsang. Wanda kaya barongan ngono kok dapokane Harya Penangsang. Ora sembodo karo Dek teko. Dek sore mau kaya le galak bareng yahene iki semadi. Ora krasa jiko gambare kancane cethit. Dikirimke kanca ora roh to kowe kok. Samang mau sing gawe. Ayo ben rumangsaku kok. Sing ati-ati Gus. Ono iki ati apa? Ora kena bacut kowe teruske ana alas. Pramanakati merga panas perbawane. Kena ya bacut ora kena ya bacut. Ora ana gawar kentheng balik ke wong lumaku. Aku kang bakal balik ke kowe. Alas kene panas perbawane mula kowe semingkir. Yen aku ora semingkir, malah manuta. Tak tadah kala mangsa. Leng-lenging driya mangun wong. Swarga ginawi ayu bejo aku tekeng lalis bejo aku temekeng pati bapa leno pangendamu tak tubruk doak wadukmu kena tak gindir sigara merapat sigrahmu kowe maten